Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur sedaya tansah sehat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos cekak anggitanipun Narkosodron Budiman kanthi ira-irahan udan pati geni mati. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Layang ulem durung didumne, nanging warta sing ngabarake yen Pak Suprang arep duwe gawe mantu anak barepe seulan ngarep kuwi wis sumebar tekan ngendi-ngendi. Merantah sak kecamatan campur darat. Bisa uga tekan Jaban Rangkah. Kajaba kondang minangka niyaga tayub, Pak Suprang kuwi jian blater, grapyak, semana. Saben kenalane duwe gawe, embuh mantu, sunatan, ngedekne omah, boyongan, nganti sepasaran bayi wae, ajek Pak Suprang teka karo bojone. Aweh sumbangan. Ora maido yen deleng pegaweane pancen mung niyaga. Ning sejatine kuwi mung samben golek hiburan lan nyalurake kesenengan wiwit enom mula. Winarse bojone kuwi jejere kepala desa. Mula ora nggumunake yen keluargane Pak Suprang kuwi klebu kasil. Senajan ora sugih mrewu ning klebu terpandang. Jenenge sing kawitane Suprang bakat kalah kasebut. Wong-wong seneng nyebut Suprang Wira Pengrawit. Anak barepe wadon pamikatse sing mentas tamat kuliah kedokteran bakal didhauphake karo Joko saka Kalangbret, kanca kuliahe. Anake Soni Suwarsono, pensiunan kepala sekolah SMP sing saiki juragan bathik. Undangan wis sumebar. Wah, tambah santer wartane. Apa meneh ning layang ulem mau tinulis yen Pak Suprang arep nanggap wayang dalange Ki Entus Susmono sing wis jumeneng Bupati Tegal kuwi. Bintang tamune Susi Brahman saka Ponorogo lan Sukesi saka Ngentrong campur darat. Lawake Kirun saka Medion. Wong-wong ning warung cetelan, warung sego pecel ngomongne Ki Entus sing jare arep tanggapan ning campur darat. Neng pasar sepeda, pasar sapi, nganti tekan bengkel motor, yo ngrembug niat kajate Pak Suprang. Paribasane kesandung jegluk unine yo Pak Suprang Wira Pangrawit, mantu gedhen nanggap wayang dalang kondang. Aku sing mapan tangga desa karo omahe Pak Suprang wis kerep ditakoni uwong. Meh saben uwong blonjo ning tokoku takon lakone wayang kulite dalang Entus kuwi.
Malah wis ana sawetara bakul sing kulino ngetutne dalang kuwi pesen yen sok denge gawe nempil dagangan awujud rokok. Mesti wae aku melu seneng kanthi niate Pak Suprang nanggap wayang. Tokoku bakal kelarisan. Rokok lan jajan camilan mesti laris manis. Sandal jepit iya melu payu, awit akeh sing susukan. Rebut panggon ngarep nganti lilo sandale betat. Pandemene Ki Entus neng Tulungagung lumayan akeh banding karo pandemene Ki Mantep lan Ki Anom Surata. Aku yakin yen seminggu meneh dalan-dalan sajroning desaku bakal diliwati penonton. Malah calone tempat penitipan sepeda lan motor uga wis akeh sing disiapne. Nami kula Bu Suminten, sederek misane Pak Suprang. Kandhane pawongan wadon sing umur-umurane sekitar 40 tahunan nalika wis ana ngarepku. Wadon sing kulite kuning, rambut dawa lan gelange kroncong neng lengen tengen kuwi nyalami aku. Ping. Mesti wae aku yo kami tenggengen. Kaca mripate bening nganggo prem abang nambahi kasulistiane. Ora let suwe wong lanang sing nyupiri pick up bak bukaane kuwi nututi. Ngajak salaman aku, nepungake jenenge Jarwo, sopire Pak Suprang. Kula kekalih diutus Pak Prang. Monggo Bu Minten, samang matur Pak Soderi kiambak napa dawuhe Pak Prang. Kandhane sopir Jarwo kambing jawil gegere Mbak Minten. Aku ngarani Mbak sebab umure kacek 10 tahunan tuwa aku. Yen tak celuk Bu kok eman-eman nuwekne. Tak sawang Mbak Minten mesem. Ayu kaya eseme Bu kepala SD tandalan kae. Manis. Tak lirik tangane sopir Jarwo dolanan beras sing ana karung cedhake ngadeg. Nuwun sewu Pak Suderi, sampun tepang Mas Suprang to nggih? Garwane Mbak Yulura Winarse. Suarane Mbak Minten ulem banget kaya suarane Sinden Yahni. Pak Suprang Wiro Pangrawit maksude. Pitakonku negesake. Jane aku ya wis ngerti lan kenal apik. Pak Suprang kuwi langganan tetep yen butuh rokok lan kopi. Jupuke ya neng tokoku. Istilahnya dudu utang nanging nempil. Awit ora nganti pendak jam ajek diwenehi duit. Tepang sae Mbak, wonten menapa to? Niki wau Mas Suprang ngutus kula, awit teng griya tasih repot. Maklum ajenge mantu gedhen. Ge anak mantune dokter pisan. Mbak Minten buka tas cilik sing dicangklongake. Mas Suprang kajenge ngresai Pak Soderi yen kepareng nyuwun bon barang-barang kabetan iki. Artane bibaringgitan. Aku nampani kertas sesuai. Tak waca isine daftar kebutuhan pawon kanggo mantu. Aku mbayangne yen nitik daftare semene akeh ana 23 nomor mesti sepikep dhewe. Napa kula telponke Mas Suprang riyin kersane Pak Soderi yakin panjenengan rembukan piyambak bab pitunge kersane percados. Mbak Minten nawani
karo saja arep njupuk HP saka tase. Halah, mboten usah, Mbak. Kula percados. Mpun kulino kok Pak Prang niku mriki. Wangsulanku karo ngangen-angen sapa pelayanku sing iso ngladeni njupukake barang-barang kaya sing ana daftar iki. Bojoku kaya pas ana ning pawon. Pelayanku mung loro, Parni lan Yanto. Nom-noman sregep. Ambak bocah lanang nanging prigel ngedoli bangsane beras lan lenga. Kajaba kuwi aku butuh okole. Mbak Minten wurung anggone njupuk HP-ne. Sopir jarwo sing malah dolanan HP-ne. Embuh SMS utawa ngopo aku ora mudeng. Saking maremku kepayon akeh, akhire daftar pesenan kuwi diladeni Yanto lan Parni. Saloke njupuk saka gudang mburi barang yen sing cemepak ning ngarep kurang utawa ora ana. Aku mung kari nyatet barang-barang sing membres kuwi siji mbaka siji. Wiwit rokok, beras, lenga klenthik, mie, omben gelasan, omben botolan lan liya-liyane. Tak kalkulasi, ora nganti 4 yuta. Enteng kanggone Pak Suprang apa dene Bu Lurah. Barang-barang niki kangge cadangan lho Pak Soderi. Jane nggih pun cemawis kathah. Ngelingi tamune sing diundang kathah, kuatir lek kurang terus nabyak-nabyak. Katerangane Mbak Minten karo ngewangi ngusungi barang sing enteng diunggahake mobil pick up. Jarwo uga melu nata ning dhuwur bak mobil. Inggih, Mbak, inggih. Leres krenah ngoten. Pancen wong kaloko, grapyak, semana. Tamune mesti kathah. Wangsulanku ngegongi. Jane aku ngerti yen Pak Suprang mesti wis nyepaki kebutuhane mantu iki adoh sadurunge. Mesti wis ngakon pawongan bau sukune blonjo ning pasar wage kono. Wong loro kongkonane Pak Suprang mau tak suguhi omben soft drink saka kulkas. Nek kurang tak kon njupuk dhewe. Sing tak bayangake sok tekane gawe Pak Suprang Wiro Pangrawit kuwi lho. Ndah niyo lek rejo. Mendah niyo lek marem. Duwe anak mantu dokter, gek besane sugih, duwe perusahaan batik. Lah iya urip tentrem anake, mergo wis cekel gawe kabeh. Aku uga mbayangake mendane ora mene pas limbuk cange. Kajaba dalange superstar, uga bintang tamune sinden kondang lan lawak kawentar. Durung yen wayahe goro-goro, jan mesti gayeng. Guyon parikena lan tembang campur sari sarta lelagon mat-matan jinise caping gunung lan kutut manggung sing dijenglengake. Yen ora ndelok, harak rugi. Sing ora kalah maremku, bubar wayangan, sesuke bon barang-barang tokoku dibayar jreng. Lunas. Pikap sing disetiri Jarwo wis diputer madhep tumuju pernah omahe Pak Suprang. Mbak Minten nampani nota sing wis tak kalkulasi. Bubar salaman Mbak Minten terus buka lawang mobil. Lungguh neng sisih kiwane sopir Jarwo sing ngrokok klepas-klepus. Ora let suwe, mobil pikap isi kebak barang-barang kebutuhan mantu kuwi teleser-teleser tumuju menyang omahe Pak Suprang ing Desa Jambu. 10 dina candhake, tanggapan wayang kulit wis tancep kayon. Anggone mantu uga wis mungkur.
Aku wiwit gumun, kok nganti bar sepasaran manten durung ana pawongan kongkonane Pak Suprang nyaur utang. Anak lan keluargane Pak Suprang uga ora ana sing mara. Mokal yen anggone duwe gawe ndek anu kae kudu tombok. Tamune mbludak, para penggede akeh sing teka. Mestine becekane utawa sumbangane ya gede-gede angkane. Padunung biasa ya mung gemruduk teka. Prasasat kaya semut marani gula. Apa nganti saiki kotak sumbangane durung dibuka? Durung diitung isine? Bisa wae. Awit duit tunai sing disimpen Bulura utawa Pak Suprang rak yo isih akeh. Ambuk jajal Bapak sowan mrono wae karo dolan. Kerenae bojoku. Isin ah. Wangsulanku. Dikira baleni jenang madumangsa wae, Bu. Lah terus piye to, Pak? Duit ora sithik lho. Bener, Bune. Aning wis to. Aku yakin Pak Suprang kuwi ora bakal mbelinjani janji. Nyatane nganti saiki wis pirang. Tenang, Bu. Tenang wae. Rezeki kuwi ora usah diburu. Teko dhewe mengko. Bojoku wis ora kemrungsung meneh. Embuh ning batine. Awit aku dhewe meneng-meneng ya ngempet. Dina kaping 12 tanpa pamit bojoku, esuk-esuk watara jam 8 aku mara menyang omahe Pak Suprang. Durung tekan omahe, noleh warung kopine mbok museum, kok ana sepeda motore Pak Suprang. Aku banjur marani. Etok-etok ngopi, banjur sarapan sego pecel. Anggonku lungguh sengaja golek kursi sing padang. Karepku bisa nyawang lan disawang Pak Suprang. Aku mlebu warung. Durung lungguh wis dibagekake dhisik dening Pak Suprang. Ya nur gunung, Mas. Ya menten pun dugi mriki. Ha monggo pinarak mlebet mriki lho. Sapa ruwe Pak Suprang sing ajeg grapyak. Nggih, adoh sarapan. Ngomah mboten adang, Mas Prang. Wangsulanku sambi mapanake bokong. Sekol pecel lawe tahu mawon, Mbok. Mboten sisah ngangge peyek. Semantaku nyang Mbok iem. Napa mpun bal-balan lho peyeke kacang. Takone Pak Suprang sing ngerti yen untuku wis ora kuat mangan kacang merga ompong. Lah yen lawuh tahu ya ulet kados daging babat. Kados lawuh sarung amoh, Mas. Kandha kula nyetan pisan. Kamangka tahu goreng kuwi sing tak pangan isine. Kulite tak guak. Nganti sawetara suwi Pak Suprang ora ngepok senggol anggone bar duwe gawe. Anggonku mangan ya tak suwi-suwi. Sego sing bar tak mamah wayahe tak ulu, kepeksa tak gayemi meneh. Ben suwi. Nganti rasane sambel ning ilat anyep, wis ora pedes meneh. Malah aku pesen kopi sing panase kliwat supaya katek. Sinambi ngenteni tembunge Pak Suprang bab barang dagangan sing diusungi minten dulure misan lan sopire kae. Lancar nggih kajate mantu nika, Mas. Pitakonku mancing-mancing rembug menawa wonge iso kelingan. Angsal donga lan pangestunipun sedulur lan kanca. Klebet sampeyan, Mas Saderi. Sedayanipun lancar. Kahanan amem meneh. Bingung anggonku manah pulung atine,
supaya kejot lan tangi njur eling yen jek duwe tanggungan meh 4 yuta. Lak nggih tasih sadean to. Sajake tansaya ganep isen-isenane nggih. Pitakone Pak Suprang sajak tumuju punjere rembug iki. Angsal donga lan pangestunipun sedulur lan kanca. Klebet sampeyan Mas Prang. Laris. Wangsulanku nerokake ukarane gawe wong loro padha ngguyu. Nuwun sewu Mas. Kandhaku manek-manekake. Niki mumpung kepanggih panjenengan riyin seminggu saderenge dinten H nate utusan Mas Jarwo kalian Mbak Minten mendhet ubo rampe ten toko kula. Lajeng pripun nggih petanganipun? Pak Suprang mlenggong. Jarwo lan Mbak Minten? Lah sinten niku? Takone kaget. Sopir lan sederek nisan Mas Suprang. Kula mboten gadah sopir lan sederek namine niku. Aku sing ganti mlenggong. Lho, ngakune utusan Mas Prang. Pengaji meh 1 yuta lho. Aduh, lah pripun iki? Mbok Iem aweh pramayoga. Rembugane digawa ning omahe Pak Suprang wae supaya luwih tlesih. Sapa ngerti bulura sing ngakon. Aku sakloron setuju. Aku kaya sapi dituntun. Ngetutke lakune. Motor kaya disawetake enggal teka omahe Pak Suprang lan ketemu Bu Winarse garwane. Jagongan wong telu. Tak critakake kabeh kedadian kaya sing wis panjenengan waos neng ukara dhuwur mau. Jebule Pak Suprang lan Bu Winarse ora ngakon pawongan loro kuwi. Keluargane uga ora kenal pawongan sing tak sebutake komplit ciri-cirine. Pak Suprang malah ora duwe mobil pickup. Aku percaya awit pasediane kebutuhan mantu jan turah-turah tenan. Mesti wae aku mulih ngungkluh. Motor iki digas saja abot. Mbeler kaya atiku sing lungkrah. Angen-angen pepes. Aku njur mucuk godhong gedang. Mupus yen rejeki kuwi wis diatur karo Gusti sing akarya jagat. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.